Mbak Yu. Kadose niki kok Sing senggak ke aku dhewe ngono ta? Nggih. Apa nek sing rung genep saja iki Mang, Mbak? Nggih. Wah, asline wis genep, sampun Pak Senun nggih. Oh, wis anak wis genep. Oh. Wah, lah ya layak. Layak. Ayo saja. Lah iya layak senggak ya do lali enek sing urung anu urung jangkep Mbak Yu. Ngapunten Bapak wonten woro-woro nggih sekedhik nggih wonten ingkang informasi apa iki? Panjak wonten kelangan kopi. Panjak kelangan kopi. Pantesan wayah senggak do meneng ae Mbak Emil. Aku mung mbate nyapo mburi iki kurang apa sajake tak inceng ya wis ana kae wis genep sajane tibake enek sing isih kurang. Niki bajut. Ya dibajutke Mbak Yu. Mangka Kang Mas katras Sinarek kalian papat saka campur sari ingkang kepara pisuan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Mugi pisuan kula sakajeng saged nuju brana wonten penggalih panjenengan saged damel jampinipun saya. Niki wau nggih ugi di streaming kalian channel Barata FM. Barata Trenggalek. Jadi dulur-dulur mengke sing sajake mboten saged nenggani nganti sore, mbok menawa ning dalem karo layah-layah pengen mresani papat songo campur sari ning daleme Bapak Rigo. Saged mresani lumantar YouTube. Channel YouTube-ipun Barata Trenggalek. Disiarkan secara langsung live live Alhamdulillah niki tamune
Ugi banyu mili. Ya, banyu mili. Kebukten awan iki wis padha rawuh nok. Mula ya diaturke sugeng siang, selamat siang, sugeng rawuh dumateng samudayanipun. Bacut. Mangka kang